menebar jala. Kurawa badhe ngrenah pejah paduka Kaka Prabu. Alampa dados tiang buangan 13 taun, wimbuh sesingit dan tanpa kadenangan ugi sampun kelampahan. Pramila saking menika Yai Prabu Duryudana, sowan kula minangka duta pamungkas dutanipun ingkang rayi para Pandhawa, keparenga Yai Duryudana nindakaken sabda Brahmana Raja ingkang pindha wikresna tumetes delancang seta. Inggih sabda ingkang sampun kaweca, pilih ndika arsa ngunduraken negari Ngamarta dhateng ingkang rayi para Pandhawa. Kaka Prabu Ndarawati, ndika nyuwun wangsulipun negari Ngamarta menika menapa sampun leres? Negari Ngamarta menika sampun boten wonten. Pungkasaning jaman Ngamarta inggih nalika Pandhawa kalah main dadu. Negari Ngamarta sampun sirna kalinding jaman. Lajeng menapa ingkang badhe ndika suwun wangsul? Jagat wasisaning Bathara, lajeng kados pundi kersa ndika Yai Prabu Duryudana? Mangkandha kalih Pandhawa, Ngamarta sampun boten wonten. Wontenipun negari Ngastina. Menawi mekaten, kula minangka wakilipun para Pandhawa nyuwun wangsulipun negari Ngastina. Iblis lanat, tansaya ngaya-wara tembung sampeyan. Sadumuk pathuk senyari bumi, negara Ngastina tak kukui nganti ragaku bosok koklok dirubung lalat. Jagat Dewa Bathara, rasaku semune kaya ora kepenak. Ya gene Kaka Prabu Sri Bathara Kresna uga ora enggal jengkar saka sitinggil praja Ngastina. Mongko adat saben lupya kang wis, Kurawa adakane sok nyingitake sedya kang ala. Lah dalah, iki menungsane kekasete Ratu Ndarawati. Kok kepenak timen lengket jangkrang dhuwur kereta. Astiaki, mutiar kowe parat. Kurang ajar Kakang Burisrawa. Dosa luputku apa nganti aku mbok sikara kaya mangkono? Apa yen arep ngajar kowe kudu dadak nganggo perkara Setyaki. Umpamane ora ana perkara ning aku kepengin mateni kowe njur kepiye? Ora mokal jahil pakartimu Kakang Burisrawa. Wong nyatane kowe kuwi saben dina kumpulmu karo para Kurawa. Ora mantra-mantra anak Ratu Mandaraka. Bangsa telek Setyaki. Yen seman nyawamu kowe mulya le. Besok ora gelem dina iki apa dene. Minggat aja ganggu gawe. Tekaku mrene nggawa jejibahan. Aku wis prasetya dadi pengamping ing Duta Agung. Lah ilang tenan nyawamu kuwi Setyaki.
putuku Ngerontorjo dudu watak ing Satrio Tama lamun tansah getuni jidaring lelakon. Ning jagat iki sapa sing ora mangerteni marang kaluwihanmu Kurup? Kasektenmu tanpa tanding. Nanging Baratayuda iki dudu perang ampiak awur-awur. Baratayuda mujudake perang suci, perang kang minangka panrajulan panimbang bobote ula lan becik ana ing jagat. Inggih Eyang, kula mangertos. Nanging bentenipun menapa kula lan kadang kula Gatotkaca Eyang. Jaryayi Gatotkaca kawisuda mangka senopatining para Pandhawa lajeng kula sami-sami putranipun Rama Werkudara. Menapa inggih kula namung kendel hamangku tangan. Nanging jroning perang Baratayuda iki kowe Antareja ora duweni perkara nggih putuku. Mongko Bratayuda kuwi uga perang piwales. Sapa nandur bakal ngunduh. Mboten Eyang, paripaksa kudu tetep puguh ing sedya kula. Kepareng kula namung badhe nyuwun pangestu Eyang. Kula badhe nderek manunggal kalian para kadang ing perang Baratayuda menika. Wadyo siyogo tandyo. Wis tak tekati kok. Kowe aja jer ngendon-ngendoni lakuku. Ning ngeten lho sinuwun, Bratayuda niku dudu perang sampeyan. Bratayuda niku perange Pandhawa lan Kurawa. Lah iya ya, Gak. Wong ora melu duwe perkara kok malah arep golek memala. Rak ya sate marani sunduk. Sing kandha yen aku ora duwe perkara klawan Pandhawa sapa? Rama Prabu Supala sedo saka tangane Janaka panengah Pandhawa. Apa sing kaya ngono kuwi isih kurang? Yen to tak nggo pancatan, nggonku bakal nrambul perang Baratayuda nyirnake para Pandhawa. Nggih pun, yen pancen sampeyan boten kenging kula elingke. Sawergung sirah janma, mangsa burung karep ndika. Jan mau mumet pasaran anyar dong harta. Terserah lah. Parap aku keseting Prabu Prastopati. Endi sing jeneng Janaka? Kon maju mrene nyembah dlamaanku, bakal tak inger tanceping gulune. Aja goleki sing ora ana. Aku wae Antareja yen pancen bisa gage tanding ngono. Buang satelek ngendel-ndelke. Ora minggat tak kokop getihmu kowe Antareja. Tak bukuti kabeh wadya balamu.
Hahaha. Wohoho, jebul mung semono kadigdayamu wis Setyaki. Ayo tangi yo Setyaki. Kowe kuwi Senopati, maju aja mung deprok depani lemah. Jagat Dewa Bathara, Yayi Setyaki. Ono apa, Yayi? Oh, Koko Prabu. Monggo kelatur enggal kondur wonten negari Dwarawati, Koko Prabu. Ya gene Yayi, ana kedadian apa? Mara gage prasaja marang pun Kakang. Para Kurawa nebar jala. Kurawa badhe ngrenah pecah paduka, Koko Prabu. Kurawa aja nganti kesuwen. Nyicil Bratayuda. Ayo dikroyok Ratu Ndorowati. Piye kuwi kok malah kaya ngono pakartimu Kresna? Jare kowe kuwi titis Wisnu. Mongko titis Wisnu ki kudune pratitis marang obah ing ring lelakon. Lah titis Wisnu kok ngawur. Lah nek caramu kaya ngene, Ngastina tok entekke dhewe. Bratayuda Sidawura nggir. Damar mancung cupeten tekan semene. Bromantiamu nggir Kresna. Bratayuda kudu lumaku utuh suwene 18 dina. Aja mbok rangkep rampung dina iki, nggir. Kae anakmu Antareja uga dikandhani. Dheweke wis nyicil perang aning tepis wiringing praja Ngastina. Monggo ning Jitapsara jeneng Antareja ki ora ana ta? Wis monggo, piye reka dayamu Kresna? Sugih kendel bondoani Antareja. Iki Prabu Braswapati tandingono. Aja mung kowe ijen arang kepo sewu aku ora mundur. Lan sapelek tak kokop getihmu kuwi Antareja. Ayo Morogage, ndi sing isih kepengin maju lan njajal kasektene Antareja. Nadyan 1000 bareng maju, 100 bareng ambrus, sayuta bareng mara. Ora bakal ana jamak lumrah Gigrik Wuluku Salombo. Iki Antareja perangane putra Pandhu kang uga ora kena sinangga gampang. Walah dalah. Bagus nggih Antareja bagus. Ya kaya ngono kuwi kudune anak Werkudara. Wong bapake Sekti Mandraguna Jeng Palugon, mestine anak-anak uga ora kalah digdaya.
Duh, Wa Prabu. Pangabekti kula kunjuk, Wa Prabu. Ya mung ngene, Nggir. Yen to pun wa kepengin nyuwun sabiyantumu, apa kuwi sago Antarja? Selak mbok menawi saged, sagah ugi dereng kinanten. Menapa ingkang saged kula tindakaken, Wa? Aku iki bingung awet wakmu Indrawati iki duweni mungsuh. Mongko mungsuh kang sekti Mahambara ora ana sing bisa ngasorake kejaba amung siliramu. Pun wis nyatakake dhewe sedeng mung tapakang tilasing suku wae tok dilat mungsuhmu banjur tiwas. Apa kowe sago sabiyantu marang bot repote wakmu Indrawati iki, Nggir? Inggih, Wa, kula sagah. Monggo kula aturi nedahaken wonten pundi tapakipun. Ora gage sawangen. Kae tapake ana ing pepungkuranmu, Nggir. Menapa leres menika tapakipun mengsah Paduka Wa Prabu Kresna? Iya, Nggir Antarja. Bener ora sisip panyawangmu. Kawula nuwun sewu, Wa. Dosa lepat kula kaliyan Paduka menapa, Wa? Teka dene Paduka nganggep kula minangka mungsuh Paduka. Menika tapak kula piyambak, Wa. Kowe ora luput, Antarja. Kepara iki mujudake bebungah tumrap sliramu. Jagat iki kepengin matur nuwun marang kowe. Awit wis sawetara suwe nggonmu urip tansah ngreksa marang rahayuning bumi sak isine. Jagat ora kepengin Antarja kang tanpa dosa melu dadi korban jroning perang piwales yaiku perang Baratayuda Binangun. Iki perang ngundha ing pakarti kang kudu dumadi manut marang pesthi kang wis tinulis. Dene pestimu ora ning kene, nanging ana kasuwargan bareng kelawan Hyang Kang Maha Tunggal. Menawi kedah mekaten lampanipun, inggih kula sagah, Wa. Namung setunggal panyuwun kula titip gesangipun anak kula Danurwenda, Wa Prabu. Kapapakna ing drajating kamulyan, Wa. Aku saguh wong bagus. Mangkato sira kanthi jiwa kang tentrem. Nyawiji bali marang Gustimu ing papan kang mulya Antarja. Wa.